Pinanggi kanthi kawulut jenengan pangapunten Mas Tomblo. Monggo. Wilujeng. Nggih, jenenge ya ampuh Meng Tomblo. Wis sadah apa-apa. Lah nggih, tera kerenjang mata era. Nggih, pangapunten Mas Tomblo dawuhe napa nderek pangapunten. Wis duwe kemadoh lho padha. Nggih. Napa tiga-tiganipun jumeneng nggih. Monggo. Nderek jenengan. Kancane duet sik. Oh. Pripun sareng rumiyin? Permati sik. Nggih, pikajeng mrika wonten tiga ingkang pundi kang pun kersaken. Anis ayu, Wulan yo ayu, Cinta yo waduh calon janda. Ayu. Calon janda. Seneng aku nek penyanyi iki. Kudune penyanyi ya kegiatan kabeh ngono lho. Ya engko barengi muat. Siap. Ngaturaken wilujeng rawuhipun warga saking Kedung Ringin Karanganyar Watu Tinatah. Yuh, ngempal dados tunggal monggo pinarak. Induk. Nggo kucikan nduk maksudnya iki. Kucikane. Permata hati. Yun sewu Mbah Wong. Bu. Wilujeng rawuhipun Bunarti Bawang barang pinarak Bagi kota Mongkal Mbak Sri Bagi wongon Kedung Ringin pinarak segitu Bisi Karanganyar Watu Tinatah Pangapunten. Oke karo gulung-gulung.
sepisan Nduk, tetep tanduk malih. Pangapunten kinarya mangke warata jroning suka kinarya katur gunjuk para tamu Bapak Ibu ingkang darah Pancasila. Ya Mas Tomlo dawuh napa malih? Biasane ki nek ora loro ya telu. Nggih, monggo jumeneng danten. Lah dalara tenan to. Lah, Wis to, pokoke tampil bidan Kang Tomlo sing jumeneng. lintang asmara Mas. Masuk lintang asmara. Kowe bae. Nggih, niku nggih modele nggih klitah-klitih ngoten niku. Nyangoni bujrit barbo wae dina. Ora Matur suwun lho, apa-apa. Mas. Alah. Nggih. Niki ya alhamdulillah Baik, ora katut alhamdulillah, korban Kang Darbo kok. Yo. Lintang asmara. Waduh, oke ya jaluk jatah. Dina iki sak mase biasane. Nggih. Wes gue tengok le, gue jajan ono. Bapak Ibu dan yang hadir pada kesempatan sore hari ini, kami ucapkan banyak terima kasih atas kedatangannya. Monggo. Minara, bawa motor. Siang Bantoro Rati Eling manis sing ati Setyaku bisa anduweni marasa Tiasulasmi Mulut gak terawih pun Bang Asem. Terawih. Lagi kemarin ya, Nyawiji. Siap.
Sampun. Mas Tomblo ki statur kene ngarep. Angger bar siji juwet niku mesti terus telu jumeneng kabeh terus ya wis rata dik dik dik. Lho, genep to. Ning kurang siji. Aku ra itu. Nggih, kemarang matur nuwun sangat Mas Tomblo. Mugi tansah lumintu saged dados barokah. Wedhe tenan angger rawuh Mas Tomblo neng karo kok seneng. Rawuhipun Mas Budi pangapunten mangke ugi kasuntu pangastu kepareng dari nyawiji derek tono rasa tono swara. Arantar njantun Bang Asep atemen kuntur kaliyan Kang Garwo. Menika ugi keluarga gagang saking Kedung Ringin, Mbak Sri, mobil kepareng derek nyawiji. Monggo. Ayo ta, kaya biasane ning loro kene lho. Pun, kali sinten monggo derek. Yuk bagi wedal ngembakan saged warata samdayanipun. Nggih, kanthi lon-lonan kajeng mangke termasuk Bapak Pangestu. Monggo. Ora gagang saking wewengkon Blora. So. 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 Pinanggi kalau dengan sotor mereka palingnya rayi apa garwo pun monggo Sam joget kene lho. Waduh ampun kesesok kundur yen apa Mas alah lang kitong mriki dereng kersane saking bluro rene iki lho ampun kesesok kundur sik penggarmin mampun mangke salagen kula sundha pangestu sik lha nggih ampun lungsek. Oh ngeten. ninggal katresnan. Widih ninggal katresnan. Mriki cakape ninggal katresnan, Pak. Nangis sadering atiku wonten omah. Mangke tertanduhi panjenengan kula sumekaken. Iya. Pangapunten iki jane yo wis kesel tenan iki. Dasare yo abane ngantuk wong tanggane yo arep digawe nggih. Ya diuran-urani sik ben karo penabuhe rada leren nggih. Pelok nenem Kang Mas nggih. Saben dina mung ngalamun ngangen-angen marang nadya urip bebarengan bunga susah tilang koni apa tega lan pun kakang tresna kurang bakal lali bukane buka
celuk ya Kang Mas. Nah. Saben dina mung ngalamun sironing sepi sampun amung tansah kadulung wawayanganmu duh nimas wong ayu oper linalitan bisa lali kaya hangra rojit ati sinarengan kalian Andara Rektor Sinang Kuyong kalian rekah audio sound system yang kecil saking Kedung Dawa Jemberik Kedung Kalar kepareng manem Bromo ungling langkat imbangono katresnanku saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah kadulung wawayanganmu duh nimas wong ayu Gribek gedang gribek telo sithik dang waton marata nggih. Jan senior yuh swantene jan yo gandem tur yo mantep banuwun dasare yo wiraswara
Yo dalang lho iki sios ninggal katresnan iki. Pagi purnane ninggal katresnan tasih wonten njalipun Mbak Budi pangapunten estu. Terus wonten dulur saking Blora, ada juga pupu sing nelongso, pagi sederek Pojagal bikasun pangestunipun derek nyawiji lon-lonan nyobakan sedaya saged warata. Yo ninggal katresnan. Duete karo sinten Mbak Sri? Waduh, karo Sinta ngadek nduk jajaro karo Mbak Sri ngaturke ninggal katresnan.
keparang matur sembah nuwun sanget Mbak Sri ingkang sampun keparang nyawiji para gagang saking Blora menika kinderek angregengaken swasana nuli mboten momokal lir gumantos saking para gagang Mapang ugi kasundaka pangastu rumiyin Mbah Budi monggo Mbah Jogoboyo berkah pangastunipun sawetawis semenika kalodhangan sonten menika pasuwun terus manggi lir gumantos kulaturaken ingkang saking wonten Kedung Ringin wonten Pupusing Nelongso terus saking Mojagal wonten dawuh manggi marigi setunggal pokoknya cikatur makaten. Kajeng derek kalian Mbah Jogoboyo napa dawuh? Kitir Sumilir, Mas Bro. Kitir Sumilir.
sangat Mbak Budi. Ingat sampun kemarin juga topang lipur kinaryo katur bunju sanggo para ngapura tamu Bapak Ibu dengan radara Pancasila. Katuraken sepuh tasis tunggal warga ingkang saking wongon Kubalan mangke terus ada pusing nelongso warga besar dari Kedung Ringin yang dari Blora Mustika. Terima kasih nanti diwakili oleh Mas Edi jika diminta kesempatannya ning sak rampungi dulur lanang saking Kubalan. Oke ngaturaken lujeng rawuhipun janipun Bunda Darasi mbok sing galak Dewi Nadyanto galak ning enak. Tenan iki angger rawuh ora rawuh parep-parep kok teko ya genah mak glodak beruk raketang diseneni ning sepenting nemplek terus monggo saking Ngubalan kuaturaken adalah Mas Edi sabar dulu nanti habis satu tembang kami aturkan untuk Anda yuk karantan tamunipun kana sangat dan pun para mini sepuh kemarang derek nyawiji ngaturaken libur derek pun monggo manut tembangnya apa sing gampang iki mawon ngoten. Kangen ning ati. Ya, banter Mas. Cek lo. Banter niki sing ini sing banter niku puas ini. Ya Nduk, ini atur nduk kangen ning ati lho.
Gloyo Anis gawane sakibok toh. Nah Cing Parman terus sembano sangat karo gagang saking Ubalan kemarin ugi sampun dari nyawiji ngaturaken libur hanyu goto katur kunju datang piyambak para pelingkap para tamu Bapak Ibu undangan sawetawis wonten kalau undangan sonten hingga sampun kepareng tuhan nuhun Indonesia undanganipun kemudian sepengenang beten Bapak Arti Sukir katulah menyanipun bakasun wonten ing wewengkon Ubalan Banjarbanggi Pitungawi kula gagang saking wewengkon Kedung Ringin monggo ing kepareng wakili wonten pupusing nelongso unjih mangke pinarak pamunten estu. Terus ada juga ayang-ayang diminta keluarga besar Karang Taruna. Thank you terima kasih satu demi satu permintaan demi permintaan kami aturkan Anda. Yuk yang mewakili monggo tak aturke. Nah mriki duete karo penyanyi iki Mas. Ayu. Enek sing lambene yo mecucu, enek sing mesem guyu. Enak jenglengane karo merem-merem. Waduh komplit jenengan pilih sing di bos ayo kabeh ya yuk giliran kembang lo sin disintan apa diulan ayo diulan ayo lan Apa iki takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe rawuhipun Mbah Supomo yang punya kedai
musik langsung keluarga besar kedua mriki ngaturaken agung panuwun mugi dadosaken suka sareng kata-kata andara nggih teman-teman Bromo Kinaryo Anyugoto Suguh kunjuk datang biarpun para pinelengga para tamu para pamatri budaya para tamu yang kemarin ngasaken kundur ngaturaken wujeng kunduripun mugi manggi rayu juwana pasuki ngatos tubuh dalam sowan ingkang katemben rawuh estu ngaturaken agung panuwun kanthi sangat awit kerawan handika sami suka minara segala legan sinambi yang ada pasukuta yang sampun jemawis ngaten lumaksana kanthi lolonan punaturaken giliraning dulur-dulur kanca-kanca Karang Taruna nggo tombo kesel ayang mangke paraning ayang-ayang dos pundi namung derek sinten munjuk para tamu kang kestu penggali derek nyawuci derek tono rasa monggo nggih nyamleng popok bawani neh pok piye nyeluk siji ayang-ayang Wulan Dewi lho ki ya wong loro karo penyanyi aku ora iso nek tembang iki kok ora mudeng aku loro ngatek loro karo di Cinta Dik Cinta sayang berdiri monggo Dik Cinta berpacu dalam suara loh pada semono kondur walah jeje ngaturaken wujeng konturipun pada semono sosok apa saling diberikan kepada kesan tutur tutur itu
aire